Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu. Ketemu meneh karo aku Pangeran Lali Jiwo wonten ing segmen budaya. Alhamdulillah berkaing Gusti ingkang karya jagat tansah paring kawelasan nikmat sehat nikmat iso mergawe iso gesang urip sampai saiki iki mergo rezekine pangeran ngono ya. Kabare kanca-kanca kabeh nang kono para anak-anak rantau Jawa apa meneh para pejuang keluarga ya, muga padha diparingi kesehatan seger waras tansah diberkahke rezekine disehatke badane sak keluargane ngono ya, tansah eling tiniling iki sapa sing tansah pengen nyengkuyung channel iki khususnya segmen budaya iki aja lali di like, di komen, di share, di subscribe tentunya dikabarke tangga teparone ngono bekne rame regeng bisa guyub iso gede urip rembaka ngono kan kaya niki gayeng banget ngono lho ya. Ngono iki ana ing kesempatan iki aku tansah apa ya ngucapake banget penerimaku ya sing wis lega ikhlas ati nyengkuyung channel iki dukung channel iki tansah mantengi channel iki ya kuwi bateh ya dulur ya kanca ya tangga ya sapa wae masih aku ora kenal tapi neng kene awake dhewe iso silaturahmi, iso saling dukung, saling nyemangati. Awake dhewe masih ora kenal iso ketemu neng donga. Dongaku khususnya kanggo jenengan kabeh iku mesti ing saben dinane. Ngono ya. Sing para kadang wis subscribe ya alhamdulillah banget penerimaku. Aku ora iso bales apa-apa, muga Gusti Pangeran sing bales apa keapiane. Gampangane ngene, sapa sing duwe kaapian, donga apik bakal balik ana ing sing duwe kaapian kuwi mau. Kuwi mesti. Sejatine tujuanku nggawe channel iki kanggo wadah aku ya kanggo crita unek-unek aku ya syukur bagi iso kanggo ngajak silaturahmi. Mula akeh sithike channel iki ya kadang enek ceritaku dhewe, ya enek nguri-uri budaya, ya mungkin enek sing mbuh ngesuk enek bedah kawruh Jawa. Muga diparingi seger waras ngono ya. Iku ya ora adoh-adoh saka sekitarku ya mungkin enek sing silaturahmi cerita kaya sing wingi-wingi sing pernah tak critake neng segmen budaya iki tapi neng sesi episode sadurunge kuwi ya memang tujuanku ngono kanggo tukar kawruh kanggo nyinaoni urip iki dadi iso tak nggo wadah mekne awake dhewe anggone ngayahi urip dadi ora salah dalan iso kanggo saling eling tiniling ngono. Dadi ing paran iki aku kan jejering anak perantau Jawa. Ing paran iki yo diomong abot ya abot, diomong enteng yo kadang enek entenge. Mas yo panas perih, mas yo opo wae dilakoni kanggo nglabui, kanggo ngayahi kebutuhane keluarga. Lah yo ngono kuwi lho. Kanca kabeh pasti ngrasake kaya ngono.
yo apa kuwi mau yo kanggo apa yo ngrungkepi apa sumpah janjine awake dhewe kanggo keluarga. Bebasane sedumuk bathuk senyari bumi. Dadi sithik akeh apa wae kuwi contone ya mungkin enek kurang luwihe, enek sing ngutik-utik iku bakal jejering pengarep kaya dhewe jejere wong lanang mesti bakal nglakoni apa wae kanggo nglindungi, kanggo njaga kehormatane keluarga tanpa tedeng aling-aling, tanpa duwe rasa gigrik, tanpa duwe rasa wedi, tanpa basa-basi, tanpa etungan. Ora enek tawar-menawar, ora wedi resiko, ora wedi kasarane, ora wedi mati, dilabuhi nek kanggo keluarga. Jadi kanggo kuwi sedumuk bathuk senyari bumi kuwi ya gampangane contone enek sing ngutik-utik keluarga bakal dikejer tekan ngendi parane. Kasarane sing dikejer kuwi slulup awak dhewe diibaratke kuwi tawon bakal ditunggu ning dhuwur sak jebule. Engko kuat-kuatan apa ndek sing mati apa dhewe sing jejering tawon kesel anggone nunggone. Kasarane ngono. Salah sawijining lelabuhan urip memang kanggo ngrengkepi keluarga wis dadi kewajiban. Dadi penuwunku kanggo sapa wae sing lagi dibelani diperjuangke keluargane ana ing perantauan, mbok yo aja kakean sambat, aja kakean ngeluh. Yuk bareng-bareng dibantu, didongake, disemangati anggone mergawe supayane lancar, supayane awake sehat terus, iso entuk kaya barokah ngono ya. Jadi aku ya ora nuturi sapa-sapa, kanggoku iki kanggo pangeling-eling awakku dhewe. Mbok ngelingi sesuk nek aku wis anak putu iso dideleng anak putuku iki kok biyen enek wejangan ngene, enek omongan ngene, kok kan iso dipilah-pilih endi sing apik, endi sing luput. Endi sing apik kuwi ya bakal dilakoni, diupayakno, diuri-uri, dilakoni. Endi sing ala kuwi ya bakal disingkiri. Digoleki apike iki apa? Kok iki iso ala iki krana apa? Engko mene dihasilke sing barang apik. Ngono ya. Aku ya ora iso ngomong akeh-akeh krana aku juga ya lagi sinau. Aku ngomong ngene iki dudu krana aku ki luwih Jawa. Dudu aku nuturi ngene ya ora nuturi para sesepuh pingi sepuh iku dudu, justru aku pengen ngangsu kaweruh karo panjenengan kabeh sing dados jejering gudang ilmu. Monggo tansah saling bantu binantu, tansah tuker kawruh. Mbok pilih panjenengan wonten legane penggalih, monggo tansah diisi, dicoret-coret komenten ngandhap menika napa sing kedah kula dandosi ning pribadi niki.
kula tansah legawa, tansah nyadong asta kekalih. Mugi-mugi panjenengan tansah lega atine kersa napa nggih benerake lupute kula, cubluke kula tansah dipun wejangi supados kula lan panjenengan dados piantun ingkang langkung sae. Ngoten nggih. Donga dinunga para kanca kabeh nang kono, nang endi papan muga-muga diparingi seger waras, rezeki halal barokah, disehake badane, dilancarke mergawene, disehake sak keluarga-keluargane. Ngono ya. Sing pengen dukung channel iki supaya iso tuwuh ngrembaka, carane di like, di komen, di subscribe, dikabarke tangga-tanggane mene rame, tansah keton guyut, tansah keton rukun, mene saya gedhe ngrembaka. Ngono ya. Oke, next segmen budaya iki tak akhiri ngono wae. Muga-muga neng segmen iki tansah eneng manfaate. Tak akhiri salam rahayu ler ing sambikala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Budaya.